Pasamuan kaaturan jumeneng. Puji sekalan panggungmu kunjung ringmu aku kang nitahkan jagat raya balangga kasatrianyo mako proto dinimatan kronosi pangeran jagat tantram lan raharjo lamun manut pangrenyo. Sumangga pangibadah menika kita sengker kanthi pangaken mekaten. Pitulungan kita menika pinangkanipun saking Yewah Allah ingkang nitahaken langit lan bumi. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita tuwin Gusti kita Yesus Kristus nunggila ing kita sedaya. Nunggila ing panjenengan ugi. Pasamuan katuran lenggah. Nalikanipun manungsa tinempo ing mawerni-werni praharaning gesang lan panandang, pagesangan kadya kalimput ing peteng lilemengan, anjalari tiyang kecalan pangajeng-ajeng lan semplah. Awit saking menika manungsa sami cecengklungan, anggenipun ngajeng-ajeng plethek ing pepadang ingkang nuwuhaken pangajeng-ajeng panglipur lan kekiyatan laras kalian paseksinipun kitab Yesaya 9 ayatipun 1 dumugi ingkang sekawan. Makaten pangandikanipun Gusti. Bangsa kang lumaku ing pepeteng wis sumurup pepadang gedhe, wong kang padha manggon ing negara kang peteng dedet wis padha kaplethèkan pepadang. Paduka sampun nuwuhaken surak mawurahan saha kabingahan ingkang ageng. Tiang-tiang sami abingah-bingah wonten ing ngarsa paduka kados dene bingahipun tiang ing mangsa panen, kados dene surak-surakipun tiang nalika mbagi rayahan. Awit pasangan ingkang mlinder saha rembatan ingkang wonten ing pundhakipun sarta pentungipun tiang ingkang nindes sampun paduka tugel kados nalika kawonipun Midian. Sebab saben sepatu prajurit ingkang gedrak-gedruk tuwin saben jubah ingkang kutah badhe dados mangsaning latu. Sumangga ananggapi pangandikanipun Gusti kalawan Jabur 17 ayat 1 dumugi sekawan kalajengaken ayat 9 kakidungaken sesautan. Sang Yehuwa pepadangku, Sang Yehuwa pemartaku.
duka tilang wadana paduka mungkin yunari juru wilujeng kawula Sang Yehuwa pepadangku Sang Yehuwa pamataku Sang Yehuwa beteng uripku sapa marangi gumaterku Pangakening dosa. Sumangga sami nampeni angger-anggering katresnan lumantar pamaosing serat setunggal Korinta setunggal ayatipun 11 dumugi 18 mekaten. Pasulayan ing pasamuan. Ewadene kowe padha dak pituruti para sadulur merga saka asmane Gusti kita Yesus Kristus kowe kabeh dipadha saiyek sarta aja nganti ana pasulayan ing antaramu nanging kowe padha raket rukuna tunggal budi sarta tunggal pangrasa sebab para sadulurku aku wis diwartani dening wong-wong saka brayate Kloe ing ngatasé kowe kabeh yen ing antaramu ana padudon kang dak karepake iku yaiku siji-sijine panunggalanmu celatu aku iki golongane Paulus aku iki golongane Apolos aku saka golongane Kefas utawa aku golongane Sang Kristus apa Sang Kristus iku kapirang-pirang apa Paulus iku kasalib marga saka kowe utawa apa kowe padha kebaptis ing jenenge Paulus aku saos syukur dene siji bae saka ing antaramu ora ana kang dak baptis kejaba Krispus lan Gayus sak temah ora ana wong kang bisa kandha yen kowe padha kabaptis ing jenengku aku yo baptis brayate Stefanus aliya saka iku aku ora kelingan yen ana wong liyane maneh kang dak baptis sebab Sang Kristus anggone ngutus aku iku ora supaya mbaptis nanging supaya ngabarake Injil lan bab iku ora nganggo kawasisaning tembung supaya salipe Sang Kristus aja nganti dadi nglaha awit pawarta bab salib iku pancen dadi kabodohan tumrape wong kang bakal padha tiwas nanging kanggo kita kang padha kapitulungan rahayu dadi sawab kang saka Gusti Allah kebabaring katresnan inggih punika nalikanipun para-para ingkang minangka gegelitaning sariranipun Sang Kristus sami dene sayek tunggal budi lan tunggal raos anggenipun mbabaraken pakaryan kawilujenganipun sidhem sawetawis sumangga cekap sumangga nelangsani dosa kelawan pangrepening KPK 50 padha setunggal lan kalih kula keduwung Saestu kaduang kula
Para sederek, karana agengsipun Allah dhateng tetiyang ingkang kanthi tulus mratelakaken raos keduwung lan pamratobatipun, pramila Gusti Allah karenan maringaken sih rahmatipun ingkang kaserat wonten kalih Timotius tunggal ayat 9 dumugi 10 mekaten. Kang paring karahayon marang kita lan nimbali kita kalawan timbalan kang suci ora adhedhasar panggawe kita, nanging adhedhasar karsa lan sih rahmate piyambak kang wus kaparingake marang kita ing sakjroning Sang Kristus Yesus ing sadurunge purwaning jaman, sarta kang saiki kawujudake ana ing rawuhe Sang Juru Wilujeng kita Gusti Yesus Kristus kang wis nyirnakake pati saka sarta nggiyarake urip kang ora bisa rusak. Mekaten pawartos sih rahmatipun Gusti. Puji syukur kunjuk Gusti Allah. Awit Gusti sampun karenan paring siramatipun dumateng kita sedaya lan tentrem rahayu dumateng kita, sumangga kita paring salam tentrem rahayu dumateng sederek-sederek kita, kiwa tengen kita kanthi ngucap salam tentrem rahayu, salam tentrem rahayu, salam tentrem rahayu. Sumangga sami nyanggemi gesang ing salebeting sih rahmatipun Gusti kelawan ngrepakaken kidung pasaman Kristen 153 padha setunggalan kalih Gusti Yesus Kristus. Padha ing kaping kalih mangke kakidungaken kelawan jumeneng. Aku mesti nyaritano bab Yesus Sang Pamarto kepada ing jagat nyata putri Allah mokoso gijatining kayaktosa pamalah kauripan margining yang duking Imam Agung sejati Sang Pangen Panebus jemu pantaraning manungsa. Katuran jumeneng. Aku mesti nyaritano bab Yesus Sang Pamarto Iku Sang Kristus Suci Gusti ning sagung Gusti Ratu ning salib ratu Ye Sang Guru setuhu Saking Allah kang majemu Dadya putring manungsa Abdining Sang Yehuwa. Sumangga sarangan kita sidhem kanthi pandonga syafaat kula dherekaken. Doalah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, inggih Gusti kawula Yesus Kristus. Kala ngaturaken puji syukur lan matur nuwun dhumateng Gusti. Gusti sampun nangekaken kawula saking tilem kawula. Gusti sampun paring tentrem anggenipun kawula tilem dumugi ing enjang menika. Kawula ngraosaken gesang, kawula ngraosaken
puji syukur Duh Gusti. Kawula ngaturaken panuwun syukur Gusti sampun ngirit lampah kawula. Saking griya kawula piyambak dumugi ing papan pangibadah menika kanthi tuing kawilujengan. Kawula kepanggih dumateng sedherek sapasamuan menika Duh Gusti kanthi sukarena. Lan ing siang menika awit raos syukur kawula badhe midhangetaken sabda pangandika paduka lan kawula inggih badhe memuji asmanipun Gusti. Mugi Gusti rawuh wonten ing sak tengah-tengahing kawula. Roh suci ingkang jumenengi wonten ing batos kawula piyambak. Duh Gusti, ing siang menika kawula inggih enget dumateng sedherek pasamuan ingkang dereng saged makempal wonten ing pangibadah siang menika. Ingkang nandhang sakit ing raganipun Gusti mitulungi sarana obat lan perawatan ingkang dipun tampi. Mugi Gusti paring mitulungi, paring kesehatan malih, temahan minggu candhaipun saged makempal sesarengan. Lan dumateng sedherek ingkang ngadepi sedaya pramugawis wonten ing gesang menika Duh Gusti, mugi Gusti tansah mitulungi lan ingkang sengaja badhe nebih saking paduka. Mugi Gusti notok manahipun Duh Gusti, bilih Gusti Yesus menika inggih Gusti ingkang sejatos nylametaken mitulungi kawula saking agenging dosa kawula. Kawula nggih enget dumateng sedaya pedamelan sedherek pasamuan sae menika wonten ing swasta, wonten ing pemerintahan, dagang lan para petani. Mugi Duh Gusti ingkang tansah kawula damel lan menika kawula cakaken menika Duh Gusti. Mugi Gusti paring kelancaran anggen kawula nyambut damel. Gusti tansah paring kawilujengan. Gusti tansah paring kesehatan dumateng kawula sedaya. Temahan kawula sak pasamuan menika saged nyambut damel lan nyekapi sedaya kabetahanipun brayat kawula piyambak. Duh Gusti, dumateng para petani ing sak menika mugi Gusti tebihaken sedaya ama ingkang badhe ngrajah taneman kawula, pari kawula Duh Gusti, ananging kawula namung pasrah dumateng paduka sedaya paduka ingkang ngatur wonten ing donya menika Duh Gusti. Kawula namung pasrah sumendhe wonten ngarsa paduka. Duh Gusti, dumateng lare-lare kawula ingkang tasih sekolah sae menika TK, SD, SMP, SMA lan dumateng lare-lare kawula ingkang sampun nyambut damel Duh Gusti, mugi Gusti tansah paring kelancaran, Gusti tansah paring hikmat kawicaksanan lare-lare kawula menika. Gusti tansah paring katresnan, Gusti tansah paring hikmat dumateng lare-lare kawula menika anggenipun sinau lan anggenipun nyambut damel. Mugi Gusti paring kelancaran, Gusti paring kesehatan dumateng lare-lare kawula. Duh Gusti, dumateng lare-lare kawula ingkang sampun nanjak dewasa, mugi Gusti paring jodoh ingkang seimbang, ingkang miturut karsa paduka Duh Gusti. Temahan lare-lare kawula tetep wonten ing
karsa paduka wonten ing asta paduka. Sedaya menika namung kawula pasrahaken wonten ing ngarsa punapa ingkang sae duh Gusti. Dumateng Bapak Ibu ingkang sampun lansia menika inggih tansah paring kesehatan. Gusti paling tentrem rahayu wonten ing manahipun, temahan wonten ing kasepuhanipun menika duh Gusti tansah gadah pangarep-arep wonten ing ngarsa paduka. Sumangga duh Gusti piyambak ingkang paring kawicaksanan dumateng para pradata majelis wonten ing Pantan Krupak menika. Gusti paring kawicaksanan anggen ngengen pasamuanipun menika sae wonten ing siang menika peladosan-peladosan kemajelisan singer musik LCD pisungsung mugi Gusti paring kelancaran anggenipun peladosan wonten ing siang menika lan tetep setya tuhu dumateng paduka awit karsa paduka tansah kawula raos-raosaken. Duh Gusti wong siang menika inggih badhe midhangaken sabda pangandika paduka kala pasrahaken wonten ngarsa paduka. Sedaya menika kala suwun wonten ing ngarsa paduka wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga lan ngucap syukur. Haleluya. Amin. Peladosan pisungsung. Pisungsung ingkang kita aturaken ing wekdal punika tinalesan ing pangandikanipun Gusti ingkang sinerat ing Jabur 9:6 ayat ingkang kaping 7 ngantos ayat ingkang kaping 8 ingkang mekaten suraosipun. He sakehing para suku bangsa marang Pangeran Yehuwa. Iya mung marang Pangeran Yehuwa kamulyan lan karusan iku. Pangeran Yehuwa caosana kamulyaning asmane. Gawa pisungsung lan seba marang ing platarane. Anggenipun sami ngempalaken pisungsung sesarengan kita ngrepekaken KPJ 170 padha ingkang kaping setunggal ngantos sakrampungipun kantong kaideraken. Piring berkasing Gusti, iku prajanji suci, urip mulya ning swarga, pinaringkan Sang Putra. Berkahing Gusti, iku anti-anti, sayokya tansah layan tulus sing ati. Piring berkah sing Gusti, dadya seger uripku, saka gunung miwah lembah lir grojokan keprungu. Iku anti-anti, sayokya tansah tinanti, layan tulus sing ati. Sumangga kita ndedonga. Allah Rama kasuwargan ngaturaken puji lan panuwun syukur dumateng Paduka Duh Gusti awit katresnan Paduka punika. Paduka sampun paring kawilujengan. Paduka ngirit lampah kawula saking griya kawula piyambak-piyambak dumugi ing papan pangibadah punika. Kawula namung badhe memuji asma Paduka Duh Gusti.
Duh Gusti, ing wanci siang punika kawula ugi sampun nyiapaken pisungsung ingkang sebagian alit rejeki peparing paduka punika. Duh Gusti, mugi Gusti piyambak ingkang karsa berkahi, karsa nyucikaken sahingga pisungsung punika saged migunani. Duh Gusti, kawula ugi ndedonga kagem asta-asta ingkang sampun paring pisungsung punika. Duh Gusti, mugi Gusti tansah paring berkah, mugi Gusti tansah maringi rezeki ingkang lancar ugi kesehatan. Duh Gusti, ing wanci siang punika Duh Gusti, kawula badhe nyiapaken manah kawula badhe mbikak manah kawula piyambak-piyambak. Mugi Roh Suci karsa makarya wanten ing batos kawula piyambak-piyambak. Kawula badhe mirengaken sabda pangandika paduka. Duh Gusti, mugi kawula sageta ngraos-ngraosaken ugi kawula sageta nglampahi punapa ingkang dados dawuh pangandika paduka. Boten kesupen Duh Gusti, kawula ing wanci siang punika kawula ndedonga kagem Ibu Sri Asih ingkang badhe medharaken sabda pangandika paduka punika. Mugi Gusti tansah berkahi, paring kelancaran, karsa nyucikaken Gusti piyambak ingkang ngagem Ibu Sri Asih punika, sahingga punapa ingkang sampun dipun ucapaken punika namung dados badhe ngamulyakaken asma paduka. Duh Gusti, wiwitan ngantos sakpurnanipun pangibadah punika namung kawula suwun wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Duh Gusti, inggih menika pandonga kawula ingkang tebih saking sampurna, anemung kawula suwun wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus, juru wilujeng kawula ingkang gesang. Matur nuwun Duh Gusti. Haleluya. Amin. Amin. Pladosan pangandika ing siang menika, sumangga Bapak Ibu kita badhe maos kitab suci. Kita mbikak Injil Matius sekawan ayatipun 12 dumugi 23. Kita waos kanthi imbal-imbalan. Matius sekawan ayat 12 dumugi 23. Mekaten pangandikanipun Gusti. Gusti Yesus pindah menyang ing kutha Kapernaum. Bareng Gusti mireng pawarta yen Nabi Yokanan wis kecepeng, panjenengane banjur tindak sumingkir menyang ing tanah Galilea. Pindah saka Nazaret lan dedalem ana ing kutha Kapernaum. Ing sak pinggiring segara ing laladan tanah Zebulon lan Naftali. Supaya kayektenana kang kapangandikaake dening Nabi Yesaya mangkene. Tanah Zebulon lan tanah Naftali dalan menyang ing segara ing sakbrange bengawan Yarden. Tanah Galilea panggonane bangsa-bangsa liya. Bangsa kang manggon ing pepeteng iku wis ndeleng pepadang kang gedhe. Sarta wong kang padha manggon ing tanah kang kalimputan ing wayanganing pati iku wis kaplethèkan pepadang. Wiwit nalika iku Gusti Yesus nggelarake piwulang pangandikane. Padha mratobata amarga kratoning swarga wis cedhak. Nalika Gusti Yesus pinuju tindak urut pinggiring segara Galilea, mirsa wong loro padha sedulur yaiku Simon kang karan Petrus karo Andreas sadulure lagi padha nibake jala ing segara amarga padha dadi juru amek iwak. Banjur padha didhawuhi, "Ayo, padha melu aku. Kowe padha bakal dadekake juru amek wong." Sanalika banjur padha ninggal jalane ndherekake Gusti Yesus.
Sabanjure nalika tindak saka kono panjenengane mirsa wong loro maneh uga padha sadulur, yaiku Yakobus anake Zebedeus karo Yohanan sadulure. Ana ing prau lagi ngrewangi Zebedeus bapakne anggone nyulami jalane banjur padha ditimbali. Sanalika padha ninggal praune lan bapakne nuli ndherekake Gusti Yesus. Gusti Yesus tumuli njajahi sak tlatahé tanah Galilea kabeh, memulang ana ing papan-papan pangibadahe wong kono. Sarta nggelarake Injiling kraton, apadene nyarasake sarupane lelara lan serupane memala kang tinemu ing sak temahing bangsa kono. Ingkang rahayu inggih menika ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan dipun gatosaken. Haleluya. Sugeng siang, salam Ibu Bapak. Pripun kabare? Kanyepen nggih. Puji Gusti sedaya ingkang ing siang menika sampun diparingi kesehatan dumateng Gusti. Pangibadah ing siang menika dipun paringi irah-irahan inggih menika tinimbalan sesarengan kangge martosaken Injil. Bahasa Indonesia dipanggil bersama-sama untuk memberitakan Injil. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti, saben tiyang kula lan panjenengan menawi mireng kabar utawi nampi pawartos ingkang sae menika remen napa mboten? Remen nggih. Niki contoh gampangipun kita sedaya menika para petani nggih. Kita kan sampun nanem pari. Wonten kabar pari suki sekilo 10.000. Nika nyenengaken nggih. Ananging kabar menika menawi mboten saestu minjing menawi panen ora kok 10.000 menika dipun wastani kabar napa Bapak Ibu? Hoak nggih. Basa gaulipun cah nom-nom saiki kabar sing ora jelas ora bener menika hoak. Kabar sing boten bener. Kabar ingkang boten leres menika. Ing jaman menika wonten ing HP menika. HP menika nggih kanton ingkang nyepeng. Menawi dinggih sae nggih minterno. Menawi kita mboten ngertos kita apa tok artine iki golek teng Google mawon niku pun lengkap. Nggih. Apa masak apa sing gak iso kari buka HP enten sedaya. Menika kan minterno. Enten ingkang tiyang ingkang ndadosaken HP menika mboten ndadosaken pinter ananging malah tumindak ingkang boten sae. Contonipun gampang lewat HP tiyang menika saged utang. Nggih. Kathah tiyang-tiyang menika terjerumus dalam pinjaman judol online menika sakjanipun menika entekno bondo. Kathah nggih kabar-kabar tiyang tebih
menika saking HP menika ndadosaken boten sae. Ananging kula lan panjenengan sapasamuan kita saged ndadosaken HP menika kawicaksanan, ndadosaken sae menawi kita badhe maca Alkitab teng HP nggih wonten. Mboten usah nggawa Alkitab, teng Alkitab teng HP nggih wonten. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti, ing wontenipun hoak ing berita bohong menika dados satunggaling gegambaran bilih sansaya kathahipun pawartos ingkang boten sae. Pawartos ingkang nuwuhaken raos ajrih, kuwatir, pitenah. Kejawi hoak kita ugi mireng lan maos kathah khotbah-khotbah ingkang mrihatosaken, ingkang boten namung nuwuhaken raos ajrih saha kuwatos nanging ugi ndadosaken gesang menika kados-kados saya peteng lan tanpa pengajeng-ajeng ingkang endah. Kita lajeng angel manggihaken katentreman ing saklebeting gesang sesarengan. Wonten khotbah-khotbah menika wonten berita-berita besok tanggal iki, dina iki donya iki arep digulung. Menika berita hoak. Wonten ing Alkitab kita saged mangertosi bilih rawuhipun Gusti menika mboten wonten tanggal, mboten wonten dinten ing donya menika saged mangertosi. Menika dados rahasianipun Gusti Allah. Mila menika Bapak Ibu kita ingkang sampun diparingi sedaya kesehatan, menawi kita kok mandang tiyang ora usah ndangak, kita ndingkluk mawon. Menawi kita ndangak kesandung dawah. Menapa ingkang dados dipun paringi Gusti kita syukuri. Bapak Ibu dening Ibu lan adik-adik ingkang dipun tresnani dening Gusti, ingkang boten hoak, ingkang boten leres berita inggih menika namung setunggal rawuhipun Gusti saha pakaryanipun ing donya menika boten badhe martosaken hoak. Nanging kabar kabingahan bab Injil kratoning Allah. Rawuhipun Gusti menika ugi dados pepadang tumrap manungsa ingkang gesang kawengku ing pepeteng. Ing siang menika Gusti sampun ngiraken dumateng kawula bilih kita menawi kawengku ing pepeteng. Sedaya perkawis ing gesang menika Gusti rawuh wonten ing donya menika badhe paring pepadang dumateng kita sedaya. Bab menika sampun kacariyosaken wau wonten ing waosan Matius sekawan ayatipun 13 wau bilih Gusti rawuh wonten ing donya menika badhe paring pepadang dumateng kula lan panjenengan ingkang pitados. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti, ing Matius sekawan wau kacariyosaken saksampunipun Yohanes Pembaptis dipun tangkep dening Raja Herodes menika, Gusti Yesus tindak sumingkir dhateng Galilea, dhateng tanah Galilea. Tentu mboten gegayuhan ingkang mirunggan, ananging tanah Galilea menika kala semanten sinebat wewengkone tiyang-tiyang ingkang boten wanuh dumateng Gusti.
tiyang Israel mastani tiyang Galilea menika tiyang ingkang kafir, wewengkoning tiyang kafir, tiyang ingkang boten wanuh dumateng Gusti. Ananging menapa Gusti kok kersa rawuh wonten ing Galilea menika? Pitakenipun lan jawabipun inggih menika Israel lan Galilea menika rancanganipun Gusti Allah, awit rancangan kawilujengan Allah lumantar dening Gusti Yesus. Rancangan kawilujengan menika boten namung katindakaken dening Gusti piyambak, wau kacariyosaken bilih Gusti Yesus menika kepanggih dumateng tiyang-tiyang ingkang njolo dipun wastani juru amek iwak. Wonten sekawan mentang ingkang njolo wonten ing pinggiring seganten menika inggih menika Simon, Andreas, Yakobus saha Yohanes ingkang kala semanten menika saweg pados ulam wonten ing sapinggiring seganten. Tiyang sekawan menika juru amek ulam asring karehamaken dening tiyang sanes. Ananging kita mboten wonten gadah pemikiran nggih tiyang njolo menika tiyang ingkang boten wasis. Ananging menapa Gusti Yesus kok milih murid ingkang boten wasis menika? Pedamelan minangka juru amek ulam asring karehamaken dening tiyang sanes bilih setunggal kaanggep minangka tiyang ingkang kirang wasis lan tiyang ingkang boten gadah menika. Ananging juru amek ulam menika katimbalan ngetut wingking Gusti Yesus lan mangke kadadosaken juru amek tiyang. Juru amek tiyang. Juru amek tiyang menika saking tembung basa Yunani inggih menika anthropos sogron. Ingkang artosipun, ingkang tegesipun inggih menika ingkang njolo manungsa kabeta dhateng gesang ingkang langkung sae. Timbalan minangka juru amek tiyang menika timbalan kangge nderek makarya martosaken Injil ananging punika sanes kristenisasi, mboten kok juru amek iwang mara tenggene tiyang ayo melu Kristen, mboten Bapak Ibu. Dados juru amek tiyang menika ateges ndawahaken jala katresnanipun Allah. Wonten ing satengahing gesang menika satemah kathah tiyang ingkang badhe ngraosaken katresnanipun Allah lan nampi sih rahmat kawilujengan saking Gusti Allah. Timbalan minangka juru amek tiyang menika tetela dipun tanggapi kanthi saestu dening Simon, Andreas, Yakobus lan Yohanes. Tiyang sekawan menika lajeng enggal-enggal nilaraken jala, ninggalaken perahu, ninggalaken bapakipun wau dipun caraosaken kalih bapakipun anggenipun amek iwak menika dipun lajeng nderek Gusti Yesus kangge martosaken Injil. Wonten ing buku, wonten cariyos wonten ing buku inggih menika judulipun buku menika ngutamekaken anggenipun wanuh dhateng Gusti Allah, mengutamakan pengenalan akan Allah. Judul sebuah buku menika nyariosaken tiyang seorang bapak ingkang nami Ramat menika satunggaling geng perampok. Satunggaling dinten Ramat lan sak genge menika ngerampok ing satunggaling griya. Lan Ramat menika mangertos wonten buku cemeng. Kertas-kertasnya tipis,
Menika lajeng dipun Pendet Rahmat dipun beta wangsul. Mikire ngaten, buku kok tipis-tipis, iki rak kena dienggo nglinting rokok. Geng rampok kok udute kok rokok nglinting. Menika mikire Rahmat, amargi ngertos buku warnane ireng, kertase tipis-tipis. Lah iki rak kena tak nggo nglinting rokok. Ananging menapa buku ingkang dipun Pendet Rahmat menika menapa Bapak Ibu? Rahmat menika sedinten mendhet setunggal dipun damel nglinting rokok, setunggal melih, sedinten melih, benjing melih, setunggal melih disuwek. Ananging ing setunggal dinten Rahmat menika ngamat-ngamati tulisan wonten ing kertas wau. Lan maos wonten ing kertas wau. Jebul menapa? Inggih menika kitab suci menika. Ingkang kertase kan tipis menika Bapak Ibu. Tipis saged dipun damel nglinting rokok. Lajeng Rahmat menika sumuyut wonten ing Gusti nyuwun pangapunten. Menyerahkan diri wonten ing kantor polisi bilih rumaos dosa, rumaos salah kitab suci kok dienggo nglinting rokok. Menika lajeng Rahmat menika lapor wonten ing kepolisian, lajeng dipun kunjara lan wonten ing kunjara menika Rahmat menika ngabaraken sedaya pengalamanipun lan ngabaraken kitab suci wonten ing kunjara menika. Lan sedaya ingkang midhangetaken punapa ingkang dados dipun wartosaken Rahmat menika ingkang geng rampok menika sami pitados bilih Gusti Yesus menika juru wilujeng lan Gusti Yesus menika ngapunten sedaya kelapataning manungsa. Lan Rahmat wonten ing kunjara menika dipun wastani, saged dipun wastani inggih menika tiang juru amek wong. Dipun saged dipun wastani mekaten Bapak Ibu. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti, kita sedaya saged mangertos punapa ingkang dados cariyos wau bilih kita kedah saged martosaken Injil Kristus wonten ing gesang kita piyambak-piyambak. Sae menika wonten ing brayat, sae menika wonten ing pasamuan, sae menika wonten ing pedamelan kita piyambak-piyambak. Mboten kok kita menawi kepanggih tiyang beto Alkitab, ayo melu aku Kristen, mboten. Awit namung tumindak tresna tintresnan tumrap sesami menika inggih saged dipun wastani tiyang juru jolo tiyang kados dene Rahmat wau dados tiyang inggih menika njolo amek wong. Lan ing gesang kita ing siang menika Gusti ngengetaken dumateng kita bilih katresnanipun Allah dumateng kita, kita saged nelakaken katresnan kita dumateng tiyang sanes menika saged nelakaken bilih kita menika sedaya lare-larenipun Gusti inggih saged nelakaken katresnan dumateng sederek kita
menawi wonten tiyang saged kita menawi mboten saged paring dana nggih paring ndedonga dumateng tiyang ingkang betahaken kabetan punapa kemawon menawi kita saged nelakaken katresnan dumateng sesami kita. Wonten ing gesang kita menika menawi mboten saged mbiyantu tiyang sanes saora-orane kita mboten ganggu tiyang sanes. Nalika pinanggih tiyang ingkang pepes ing pangajeng-ajeng kita saged nelakaken katresnan kita menawi amargi kecalan tiyang ingkang dipun tresnani sederek-sederek kita saged nelakaken katresnan kita amargi ngraosaken panandang ingkang awrat sesakit ingkang boten mantun kita saged nelakaken kawigatosan menika saha kaperdulen dumateng tiyang sanes. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti, lumantar patrap kita ingkang purun memitran mirengaken lan kebak welas asih menika kita kados dene ndawahaken jala sak temah tiyang menika ketangkep dening katresnanipun Gusti ingkang nuwuhaken pangajeng-ajeng saha pepadang ing gesang kula lan panjenengan. Ing mirunggan ing minggu menika keleresan dinten literasi GKI ingkang kaping 3 lan ambal warsa ingkang kaping 17 sekawan Yayasan Taman Pustaka Kristen Indonesia. Wonten ing katetepan dinten literasi menika kita diajak kita saged lewat maos wonten ing buku kita mirengaken khotbah kita saged nulis menyimak lan kita wonten ing dinten literasi GKJ menika katresnanipun Gusti nilakaken lan kebabar dumateng tiyang sanes. Literasi saged dados cara lan sarana kangge nekseni bilih Sang Kristus menika saha pakaryan katresnan kawilujengan saking Gusti Allah. Kanthi mengkaten kados dene cariyos wau ingkang inggil wau bilih rahmat menika awit katresnanipun Sang Kristus dumateng rahmat ingkang dados perampok menika ndadosaken rahmat tiyang ingkang ketangkep dening katresnanipun Gusti inggih menika dados juru tiyang juru amek tiyang amek wong. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti, wonten ing siang menika Gusti sampun ngelingaken kula lan panjenengan bilih katresnanipun Gusti menika tansah kababar dening tiyang sanes. Sumangga ing dinten literasi menika kita nggadahi krentek lan greget kangge sesarengan nuhuni timbalanipun Gusti nderek makarya martosaken Injil ing sak tengahing jagat menika. Kanthi mekaten sedaya pakaryan ingkang kita tindakaken dadosa secara pribadi utawi minangka pasamuan kalebet pakaryan peladosanipun Yayasan Taman Pustaka Kristen Indonesia menika ndadosaken Injil pawartos bilih kabingahan samsaya kebabar
lan katresnan saha katentreman saking Gusti Yesus Kristus samsaya sumunar wonten ing jagat menika. Gusti Yesus berkahi dumateng kula lan panjenengan, sumangga sarangan kita gadah kerentek bilih katresnanipun Gusti menika saged kebabar wonten ing jagat menika. Gusti berkahi. Amin. Kula aturi wekdal ening dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang badhe ndedonga secara pribadi, kula semanggaken mangke kala tutup kanthi donga Rama kawula. Sumangga. Saestu pangandika paduka ing siang menika Duh Gusti, bilih kanthi tembung sanes kita iki tinimbalan saking juru amek ulam ingkang makarya kangge diri kita pribadi inggih menika dados juru amek tiyang. Mekaten Duh Gusti pangandika paduka ing siang menika. Matur nuwun Duh Gusti, Gusti tansah paring katresnan dhumateng kawula. Nyagetaken kawula Duh Gusti bilih katresnan paduka menika kababaraken dening sederek-derek kawula brayat wonten ing pasamuan temahan juru amek tiyang menika Duh Gusti kebabar wonten ing gesang kawula. Gusti tansah nyagetaken kawula Duh Gusti tebahaken sedaya dosa, tebahaken sedaya rubeda. Gusti tansah mitulungi punapa ingkang dados peladusan kawula ing siang menika. Wonten ing Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mpucal ndedonga. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula ing sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten klepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiyang ingkang klepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dening ing panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawise tuwin kamulyan langgeng sak lame-lamenipun. Amin. Semoga saran kita ngidungaken kidung pangutusan saking kidung pasamuan Jawi 51 langkung padha ingkang setunggalan kalih akeh seruning pasambat padha ingkang kaping kalih mangke kidungaken kelawan jumeneng.
Sesarengan umatipun Gusti Allah ing mangsa kepengker sakmangke lan ing tembe kita mratelakaken sahadat kita manut pangaken pitados Rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa ingkang nitahaken langit lan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula. Ingkang kabobotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi sedo lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiyang pejah lajeng sumengko dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin inggih patunggalipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Enerna manah panjenengan dumateng Gusti Allah. Kawula ngeneraken manah kawula dumateng Gusti Allah. Dadosa seksinipun Sang Kristus. Puji syukur kunjuk Gusti Allah. Pinuji Gusti Allah kita. Sakmangke dumugi ing saklami-lamine. Sumangga sesarengan nampeni berkahipun Gusti. Pangeran Yuwah maringi berkah dhateng panjenengan dumateng kita lan ngayomi kita. Pangeran Yuwah nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng kita lan maringana sih rahmat. Pangeran Yuwah kersa nungkulaken wedananipun dhateng kita lan maringana tentrem rahayu. Amin. Sarengan kita ngrepakaken kidung pasaman Jawi sekawan atus langkung pada ingkang kaping 3 sugeng kondur sugeng makarya Gusti berkahi.